urung ketok ya. Sapuane di kambang aja nasar lho. Des sapu. Ana mundur sapu. Awas. Kambang. Nah, kambang loro. Ayo lagak loncat. Nah. Awas, itu di mosok podoke ora bener ngono. Dadepke podoke. Podoke dadepke. Nah, gitu. Maju, teluntur. Yo. Iya, bagus. Yo. Awas, iya. Yo. Ratekan ratet jangke, nendang angin mau dhewe. Nah, ngono. Ayo sikelani barang karo kewakane. Yo, kewakane sikelani barang dinggo. Yo, sikelane wani slewah ra apa ora, kono wis ngerti, Mas. Ora kudu kembas, slewah oleh. Ayo kembar oleh slewah oleh. Slewah oleh sikelane cek cek cek. Medoke terus nyerang orang nonton karo view. Sokok 17. Das circle. Nah, ngono. Ora mikir dhisik. Yo, terus nyebut raga mikir. Yo, nganteme sing cepak yo. Yo, terus mlaku aja karo ayo terus dilangkahke doyak. Dia ora aja ngoyak aja mlaku wis. Terus padha kok maju. Nah, terus oh iya ora tekan kok. Tendangke.